Jenggelan joget-joget mana iki kita. Ada apa dengan yang kulon? Iya barang urung. Oh ngono. Kaya galak sing nome. Jenggele tangi-tangi mana iki jambu. Joget Pak Sobri. Piye? Sendi. Elah. Iki adike Pak Sobri sing kena. Ayo munggah, Mas. Manuke kaya niket mau ngimpleng. Dincem iki. Der. Jenggala tangi-tangi mana iki jambu. Mana-mana bentuk ada dua tangan. Jaga penclo ada dua rambut. Jauh ledang. Sing suwi sik monggo mang udut-udut riyen Mas. Kopine kali diunjuk nggih. Ger. Jenggala tangi-tangi mana iki gandeng apa karo kondori. Ajo aku kon menculok kowe po en. Ya ora, jenengan mencoke nang Mas Subro ngono. Karo Mas Subro. Heeh. Padha wae. Ah, wong ini cok ada karo Mas Subro. Oh, Mas Ibu. Mas Ibu. Tapi ini apa? Oh, iki suka kulit ula, suka kulit apa ya? Kroket kroket tangi tangi mana itu gandeng opo kondolo mano mano lo ditemplo ane kowe pari pari penclo ane. Ijo ijo aja diundui wong sing apal sepira era kowe bojo aja diundui wong sing oh.
esok nyampe di sore nyampe. Thank you.